Listrik lebu kuburan. Gendruwo sing manggon ing wit gayam iku ketok oleh plunga-plungu kaya manungsa sing kakean utang. Jalaran ya penyakit kakean utang kuwi sing nyebabake uang dadi minder. Yen kedelarung-delarung bisa dadi plunga-plungu, dleming utawa malah guyu cekakaan karepe dhewe. Kang, aku tak takon ya. Gandrik oleh kunjumbul nganti nyundul papah gedang sing godhonge ndak nggo aling-alingan nginceng gendruwo kuwi. Bubar salat maghrib, aku kupengin ngerti kanthi mripatku dhewe. Apa temenan sing diomongake wong tua-tua iku yen kepengin weruh gendruwo kudu ing wanci tinamtu lan mawa syarat tinamtu. Pitutur kuno sing ndak rungu nyebetake jare wektu-wektu kanggo cucul angon-angon nganti wudu mlejet kuwi wanci bar maghrib lan jam 3 pajar. Wis ping 3 iki aku kepengin buktekake pitutur kuwi. Nyatane ya bener 100%. Bar maghrib wingi lan wingenane aku diweruhi dhewe gendruwo kuwi lungguh delek-delek karo sanggo uang. Matane surem, guayane suntrut. Asem, aku kaget nganti jumbul. Nek aku jantungan, kowe gelem apa nambake? Aku pancen nggon kowe kok, Kang. Rong maghrib iki aku rak mbok inceng to. Leh mung inceng mah kumpul kancamu. Kowe milih dhewe nang panggonan iki. Nek bar maghrib saiki gak ngarah. Kowe bisa nginceng aku ing ponggrok biasane. Soale aku wis nang kene ngenteni kowe. Ngenteni aku? Duwe karep apa kok kowe ngenteni aku? Telesihku karo nglirik wewujudan ireng gemremeng anti wulu diwud-diwud iku. Aku gumun karo serakai bangsamu kok, Kang. Serakah? Serakah piye maksudmu? Mosok dupeh listrik wis mlebu desa, kuburan bareng dipasangi lampu padang gencar-gencar. Aku sing kabotan, Kang. Mbok do duwe rasa mesake sithik to ya. Mesake? Mesake sing kepiye? Maksudnya bangsaku, kuburan diwene listrik kuwi karben padang. Karben ora medeni, ora angker, ora singup kaya mau-maune. Ya kuwi sing marai bangsaku kabotan. Panyaute. Banjur? Sebab kuburan mono suasanane kudu angker. Kudu medeni. Ning ya mergo kuburan dipasang listrik kuwi, suasanane malih ora medeni. Bangsaku dadi ora kerasan, terus padha ngalih golek nggon kang luwih aman lan nyaman, Kang. Yo aja kok pek menangmu dhewe to. Bangsamu kudu adaptasi, kudu nyumbuhake karo ajuning jaman. Yang tembung saiki menyesuaikan. Supaya padha olehe upayanan supaya bangsamu tetap kerasan lan aman manggon ing kuburan iki. Menyesuaikan kuwi isih gampang yang manut panemuku. Coba delengen. Wit-wit grembuyuk lan dhuwur-dhuwur ing kuburan kene iki ra isih akeh to. Mongko oleh pasang lampu paling dhuwur mung 4 meter.
sak nduwuri 4 meter tetep peteng, dadi isih bisa kok nggoni. Aku meneng, muga-muga dheweke nyandak karo sing ndak ajokake. Muga-muga gendruwo sing mangane nyirik uyah iki cerdas. Aku lan bangsaku mikir besuke kang, ucape sakwise amem. Besuke piye karepmu? Bener saiki wit-witan isih akeh. Nanging yen sok mben ditebangi, banjur kuburan iki enggak enek wit-witane terus piye? Ya kudu adaptasi, menyesuaikan meneh. Ya perkara kuwi kang, sing arep ndak rembug. Gendruwo kuwi banjur mratelakake panemune. Wose kepengin digaweake panggonan mligi. Gampange yen cara manungsa kepengin digaweake asrama penampungan. Ning iki asrama gendruwo. Aku ngguyu ngekel krungu panjaluke. Rek kowe malah ngguyu, Kang. Aku tenanan lho iki. Dheweke sajak kecantok. Ngene lho logikane cara mikire. Kowe sak bangsamu kuwi rak badan alus. Yen jelma manungsa mbok kon gaweake asrama gendruwo iku rak padha karo nyalai kodrat, nyalai takdir. Nyalai kodrat mergo maune bangsa lembut yen duwe asrama rak malih katon sinawang sing tegese wis ora lembut meneh. Kuwi sing ndak guyu. Iya bener, Kang. Carane ngono guyu sing ilmiah ya, Kang. Marahi manganmu nganggo uyah kuwi apa? Mula do pinter-pinter. Beda atuh karo bangsaku. Yen weruh uyah padha girap-girap melaku salang tunjang. Lah ya kuwi sing arep ndak takokake nyang kowe. Coba yen kowe ngerti sebabe gene ya bangsamu kok padha wedi uyah. Sing jelas bangsaku yen weruh uyah kami gilan. Mulane padha mlayu. Aku dhewe umpama weruh kowe nggawa uyah mesti mlayu. Wedi gila. Keprungu swara adzan isak saka langgare Kiai Madun ora adoh saka kuburan Gayam. Aku nglirik gendruwo ing sandingku kuwi. Dheweke ora reaksi apa-apa. Gak wedi krungu swara adzan sing kumandhang mbledah awang-awang iku. Enggak, Kang. Aku wis suwe adaptasi kok. Aku rak dudul lembut sing seneng nyalai manungsa bangsamu, Kang. Malah aku seneng mbiyantu yen dijaluk tulung manungsa. Apa kowe kepengin ndak tulungi, Kang? Yen kepengin ndak mbiyantu kari kondowo wae. Mengko aku bakal teko uger mbok undang. Jane yo ngepas, aku pancen kepengin ditulungi gendruwo iki ben rezekiku lancar kanggo nyarutang. Nanging bareng aku eling ceritane Kang Parmin sing jarane diselongake duit gendruwo ing tokone Mbah Moncong. Kepenginku dadi ilang. Mergo umpama aku njaluk tulung ning gendruwo iki supaya digolekake duit mesti diselongake ning omahe wong sugih. Mongko nyolong iku rak pakarte sing dilarang agama. Dosa. Miturut para pinter yen sakirane pakaryan iku njalari dosa, aluwung gak usah dilakoni. Kepengin duwe Pajero Sport gres kewes-kewes? Kepengin nglunasi utangmu sing ngrasakake uripmu? Apa kepengin duwe Pajero lan lunas utang-utangmu? Aku bisa minangkani. Yen aku mantuk mesti arep mbok colongake. Rak yo iya to? Yen duwe colongan kowe mau nampa apa, Kang? Tinimbang korupsi rak luweh nyolong. Heh, ndak omongi yo. Urip kuwi sing apik yo mikir loro-lorone. Yo donyane yo akhirate.
tiwas pajeriku gres kewes-kewes, tiwas lunas utang-utangku, neng kabeh kuwi asil colonganmu, dosa gede aku. Aku besok sing nanggung dosane. Neng alam donya aku rak sarwa mentereng, urip kajen keringan, nanging neng akhirat nampa pasiksan sing abot. Gua apa nek ngono kuwi? Mak Sriwing wulu gidokku mengkorok, ndak lirik, ndak rasa ake. Gendruwo kuwi wis ora ana ing sandingku. Mbok wis ngalih nyang ngendi? Ning yen kepethuk maneh, tetep aku arep takon. Kok isih bisa ninggali kidokku mengkorok? Kamangka wong tuwa kaya aku iki blas ora wedi karo bangsane lelembut. Lelembut kuwi ndak anggap kancaku dhewe, tanggaku dhewe, masyarakatku dhewe. Aku bisa ngomong lan rerasan nganggo basaku. Basane manungso. Thank you.